Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Yeah.